Inggih Bapak Ibu sagung pertamu ingkang diwanjungi niki sampun kepareng rawuh wonten Madani Suko pahargyan prasaja ingkang ginelar dening-denipun Bapak Tumiranto Madani Suko kepareng ngaturaken Pambagyo Harjo Wilujeng katut Bapak Ibu ingkang katembe niki wala rawuh suawi tumuli kulidhayaken kepareng tumuju wonten ing sasono pahargyan ingin sampun kasumadyaken dening keluarga sinambi ing mangke tansah kasuntamping Johastungkara murih rahayuning sedya inggih punika Bapak Tumiranto sekalian Ibu Siti Suyatmi ingkang katemben arastohana tepi darmaning asepuh inggih mula krameaken ing putra kinasih ingkang asesilipun Gedhe Ayu Sabila Anggita Putri ingkang mangke badhe jinatu krama dening Bagus Miftahul Huda Atmojo kakung putripun Bapak Warbiyanto Ibu Sri Daryati ingkang kepareng lenggah dedal wonten ing Pandyan Jero Agung tumapak ing ganti pahargyan titi wekdal menika ing mangkih kanthi paringipun puja Astungkara saking Bapak Ibu sagung para lenggah pertamu keparenga mahanani tumapak ing ganti pahargyan titi wekdal menika kasembadan kanthi manggih ing kayuwanan kinalisaken saking Rubeda Nirbaya Nirwikara nir ing Sabdikala Bapak-bapak Ibu sagung perwenggah pertamu Madani Suko pahargyan titi wekdal menika kasembadan inggih tawit makarya sesarengan kalian para-para ing sampun kapiji wonten hari kalenggahan titi wekdal menika ing sepisan makarya sesarengan kalian ingkang kepareng pranitisaken busananing temanten lumantar berkah manten ingkang lenggahipun wonten ing Wonosari Gunung Kidul ugi sesarengan kalian juru panglipur di wekdal menika kepareng samangkih mangun regenging swasana pahargyan di wekdal menika lumantar saloka musik ingkang kepareng lenggah dedal wonten ing tlatah Muntilan Magelang ingkang di wekdal menika pun pandhikan dening Mas Pindot ugi dadan kata lumpen lumantar swaraning audio sound system lumantar bentuk audio sound system ingkang lenggahipun wonten ing tlatah Pandyan Jero Agung. Ugi makarya sesarengan kalian sagung para kadang muda taruna wonten ing tlatah Padukuhan Kalurang Kidul. Kanthi lumantar para-para ing sampun kepareng hanyung-kuyung tumapa ing titi laksana pahargyan wonten ing kalenggahan titi wekdal menika kepareng tansah mahanani tumapa ing ganti pahargyan titi wekdal menika ing mangke kasembadan kanthi witodo rahayu kinalisaken saking Rubeda Nirbaya Nirwikara nir ing Sabdikala. Inggih Bapak Ibu saking para lenggah pertamu tasih kepareng hangrantu tumapa ing ganti upacara ijab kabul calon pinanganten kalih ing mangke pilih petugas pencatat nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Serumbung ing mangke pilih sedaya sampun kepareng hanya keti sasono ijab kabul tumaping ganti pahargyan utawi ijab kabul calon pinanganten kekalih mangke tumuli badhe kaadanan parantini Bapak Ibu saking para lenggah pertamu kepareng ngaturaken lenggah kanthi skeca kanthi tansah paring jurung puja urih rahayuning sedya pahargyan titi wekdal menika kasembadan kanthi witodo kinalisaken saking Rubeda Nirbaya Nirwikara nir ing Sabdikala. Bapak Ibu sagung perwenggah pertamu kinarya pangeling-eling tumaping ganti pahargyan titi wekdal menika inggih pujanipun Bapak Tumiranto dalasan Ibu Siti Suyatmi ugi makarya sesarengan
lumantar bolo dewi siaran streaming di wekdal menika lumantar kadang-kadang kula saking bolo dewi ingkang lenggahipun wonten ing Sawangan dados ing samanggih tumapa ingkang pahargyan di wekdal menika saged katingali lumantar audio ingkang sampun kaaturaken. Iji Bapak Ibu saking para lenggah pertamu tasih keparengan ngrantu tumapa ingkang dipahargyan wonten ing ari kalenggan titi wekdal menika. Keparengan ngambali ngaturaken pambagyo harjo wilujeng katur Bapak Ibu saking para lenggah pertamu ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing madyaning suku pahargyan titi wekdal menika. Dadan katalumpan penyanipun ingkang ngamugati inji penyanipun Bapak Tumiranto sekalian Ibu Siti Sunyatmi ngaturaken ageng panuwun ing tanpa upami awit saking rawuh panjenengan sedaya kanthi kebak ing pangajap panyuwun mugi tansah paring bujo hastungkara urih rahayuning sedya inggih penyanipun Bapak Tumiranto Ibu Siti Sunyatmi anggenipun kepareng badhe netepi darmaning asepuh inji amiwa putra marga siwi purwa madya usanang sedheng samanggih kasembadan kanthi widodo rahayu kinalisaken saking rubeda nirbaya nirwikara nir ing sampikala. Iwasana dhumateng Bapak Ibu sagung para lenggah pertamu kepareng kadherekaken lenggah kanthi sekeca ing samanggih sinambi angrantu tumaping gati pahargyan ing sampun kagonto-gonto dening keluarga ingkang hamunggu gati sinambi handon raos sutresna sakadang nuwun. Inji Bapak Ibu saking para lenggah pertamu madyaning suka keparenga titi wektu menika keparengan ngambali ngaturaken pambagyo harjo wilujeng awit saking rawuh panjenengan sedaya mawantu-wantu panyuwun saking keluarga keparenga tansah paring puja pangestu dumateng ingkang katemben badhe kabiwada atmaja kekalih inggih Roro Ayu Sabila Anggita Putri ingkang mangke badhe sinatukrama dening Bagus Miftahul Huda inggih atmaja kagum pun Bapak Wirbiyanto dalasan Ibu Sri Dayati ingkang lenggahipun wonten ing Pandian Jero Agung. Dene tumapa ing prastawa gati ijab kabul risang wonten kekalih ing mangke boten kanggo malih tumuli badhe kadahanan parantene dhumateng Bapak Ibu sagunging para lenggah pertamu keparenga kula dherekaken lenggah kanthi skeca kanthi tansah ngrantu tumaping gati pahargyan prasaja ingkang kagonto ginelar dening Bapak Tumiranto sekalian Ibu Siti Suyatmi nuwun matur nuwun. Inji Bapak Ibu sagunging para pertamu madyaning sekutasi keparengan ngrantu tumapa ingkang diparingaken di wekdal menika tumapa ingkang upacara ijab kabul akad nikah ingkang mangke badhe katindakaken dening Roro Ayu Sabila Anggita Putri ingkang mangke badhe jinatukrama dening Bagus Miftahul Huda tasih keparengan ngrantu rawuhipun sagung saking daripun Bapak petugas pencatat nikah saking kantor urusan agama Kecamatan Srumukan menika mawantu-wantu panjun saking keluarga keparenga dhumateng para tamu ing kepareng rawuh kepareng kadherekaken lenggah kanthi skeca kanthi tansah paring puja pangestu urip rahayu ing sedya bagian titi wekdal menika. Inggih Bapak Ibu saking para lenggah para tamu
ing mangke lumantar para kadang-kadang juru panglipur ingkang kebareng mangkon regeng swasana bahagian titi wekdal menika sampun kepareng syogi kiri sawing bengkati kanthi menika sebadaning sedya kinarya mangkon regeng swasana miyak sepining pahargyan titi wekdal menika ing mangke lumantar saloka musik ingkang kaipun wonten ing tlatah Muntilan kepareng samangke kinarya mangkon regeng swasana kok bilih sampun samekta ing gati Mas Pindut Talasan rencang-rencang kebareng samangke regengan swasana lumantar lelagon-lelagon ing estu jumbuh kalian swasana pahargyan wonten ing ari kalenggan titi wekdal menika. Iki Bapak Ibu Sagung Perlengga Pratamu sinambi angrantu kadang-kadang juru panglipur ingkang lumantar saloka musik ingkang saking tlatah Muntilan. Ibanggi debat Bapak Ibu Sagung Perlengga Pratamu mawantu-wantu panjenengan saking keluarga mugi-mugi napa penggati bagian di wekdal menika kasebadan kanthi widodo rahayu kinalisaken saking rubito nirbaya nirwikara niring sambikala iji keparengan bali napa penggati bagian di wekdal menika saged kalampah kanthi lancar-lancar iji karana makarya sesarengan kaliyan para-para ing sampun piji regengaken saha nyengkuyung tumapa ingkang dibarken di wekdal menika ingkang sepisan lumantar berkah manten ingkang kepareng pratiti saged busananing temanten ingkang lenggahipun wonten ing tlatah Wonosari Gunung Kidul ugi samangke kinarya mangkon regeng swasana lumantar juru panglipur ing sampun kepareng sawigring ganti caos panglipur dumateng Bapak Ibu Sagung Perlengga Pratamu lumantar saloka musik ingkang saking tlatah Muntilan Magelang kan kebaik panyuwun saha pangajap ing samangke mugi estu saged mangkon regeng swasana pahargyan wonten ing ari kalenggahan titi wekdal menika. Ugi datang kantol lompen saking saloka musik ingkang pun panjenenganipun Mas Pindut ugi pun sengkuyung dening swaraning audio sound system lumantar bentuk audio ingkang lenggahipun wonten ing tlatah Pandian Jero Agung. Ugi datang kata lompen di wekdal menika lumantar video streaming Bolo Dewi ingkang lenggahipun wonten ing Sawangan ing tansah makarya sesarengan gedeng keluarga ingkang hamang bugati ing padun samang sedaya ing sampun hanyekuyung tumapa ing titilang sono wigati titi wekdal menika temah mahanani tumapa ing bahagian titi wekdal menika kasebadan kanthi manggi ing kajuwana. Injih Bapak Ibu Sagung Perlengga Pratamu kadang kula saking juru panglipur titi wekdal menika sampun kasebadan nyaketi sasana bahagian titi wekdal menika kepareng titi waktu menika tumuli kemawon sas panglipur kepada Bapak Ibu Sagunging Perlengga Pratamu lumantar lagon-lagon ing estu jumbuh kalian swasana bahagian wonten ing ari kalenggahan titi wekdal menika. Injih karena wekdal titi wekdal menika tumapa ing gati upacara ijab kabul namung jumbuhaken kalian swasana ing mangki dados boten wonten wekdal ingkang kajangga menawi langkung gasing ing samangke tumapa ing gati upacara ijab kabul dipun gasihaken parandening samangke saged mulur wekdalipun ugi. Injih Bapak Ibu Sagunging Perlengga Pratamu kekalih widowati sampun kasebadan nyaketi sasana pahargyan wonten ing ari kalenggahan titi wekdal menika ingkang kepareng samangke makarya sesarengan kaliyan saloka musik ingkang badhe kregengaken swasana pahargyan titi wekdal menika. Injih mbok bilih sampun samekta ing ganti dhumateng kadang-kadang kula saloka musik kepareng kregengaken swasana pahargyan titi wekdal menika.
Semoga.
wong sembar kalangane yo surah surah iyo. Sesama